Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah hari ini momen yang luar biasa, keluarga besar arisan trah anak putu Mbah Noyo, Mbah Mantoyo, Mbah Warsito, Pak Darto, Mbah Ponco. Alhamdulillah diparingi sehat nggih Bapak Ibu. Alhamdulillah. Nah niki Mas Mulai niki komandane sing pados armada. Sekretaris borong nggih. Niki saking keluarga Pak Warsito nggih, alhamdulillah sehat. Sehat nggih Pak nggih. Nggih, paringanmu sinten kula lali kok. Oh, nggih, Pak nggih. Nggih, sering ya nggih. Sering dolan kersane awet tuwa. Awet tuwa. Nah niki putra wayah putu Pak Darto Solo. Ya, sehat Mas. Alhamdulillah sehat. Nggih. Pokoke ngumpulke duit Mas. Kok nek ngumpulke duit nek wis plumpuk dienggo piknik. Nah niki yo putra wayah saking Mbah Warsito napa Mbah? Nggih, pokoke keluarga besar arisan anak putu Mbah Noyo, Mbah Ponco niki hari niki piknik. Piknik Mas. Nggih, ketoke iki susah meni porong panen Mas. Nah, digawe sing seneng Mas. Hari ini sing ganteng iya piknik karo ibu ya. Nah, nggih, piknik putra wayah Mbah Mantoyo. Nggih. Iki Mas Agus, nggih, sekretarise. Nah, karo Mbak Titine. Nah. Halo Mas, karo oh iso nyanyi, cilik ra apa-apa iso nyanyi yo. Nggih. Engko Mbak, nggih. Sehat. Alhamdulillah. Diparingi sehat. Nah, niki klebu trah anak putu Mbah Ponco. Nggih. Sehat. Semua diparingi sehat. Sehat Mas Janto, ngumpul ke jet piknik, sumben untuk arisan. Sehat Mbak. Nggih. Nggih, monggo. Mas, nggih. Nggih, nggih. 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 Wah, niki lagi menikmati menikmati kopi panas. Nggih kopi panas Bunda. Wah niki Mas Toto jurakane ngopi. Iki menikmati pagi kok dadine piknik karo ngopi. Nggih. Oh, nggih. Nah niki Pak D. Niki sing keluarga trah Mbah Ponco. Alhamdulillah sehat nggih. Sehat. Sehat. Alhamdulillah diparingi sehat. Ben awet tuwa kerep piknik budhe. Ya. Ben awet tuwa. Nggih. Mbak hari digawe sing seneng lho Mbak, ketoke susah ninggal pari panen. Ya, sehat Mbak nggih. Alhamdulillah sehat. Pak Darto, wah sehat paringi sehat Pak. Nggih, kata-kata Pak. Kendharake anak putu. Amin nggih. Tempangkan. Nggih. Mugi Allah paringi ridho. Amin. Selamat sampai tujuan, sampai kembali. Amin. Nggih, sehat. Nggih, anak putu nggih. Nah niki dari
Wah niki keluarga Mbah Mantoyo, Pak Warsito, Pak Mbah Parti, Pak. Wah niki Pak Warsito sesepuh. Nggih, kerep dolan, Mbah. Ya, Kajeng awet tuwa. amin. Nggih, umur lagi 33. Ping loro. Nggih. Nah, nggih. Nggih. Nah, monggo. Nika Pak Dreperipun, sabar Pak Dreper nggih. Nggih. Niki sing Pak Sekretaris niki. Nggih, niki Pak. Nah, niki pegawaiipun. Alhamdulillah diparingi sehat. Monggo perjalanan dilanjut. Mudah-mudahan selamat. Selamat sampai tujuan. Alhamdulillah diparingi sehat semuanya. Amin.